Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laila Al-Fatihah Al-Anbiya wa Mursalin Al-Fatihah Ma'udzubillahi Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdina Shiratal Shiratal Ladzina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdallin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Halaman 162. Al-babul arba'un utai bab kang kaping 40 iku fi dzikri anwa il adzabi tetep ing dalem nutur pira-pira maceme siksaan. Ala qadri amali mengatasi kira-kirane amali menungso. Bab nomor sekawan dosa nerangaken macem-maceme siksaan menurut kadar kira-kirane amali menungso. Qala dawu sapaan nabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanju bakal selamat. Bakali selamat minan nari sokon roko min umati saking umat insun. Ba'da alfi alfin wasitina sanatan. In dalam sawusi sewu swita. Apa ini sanatan tau nih? Sawusi disikso sewu swita tahun. Sopo kaumun kaum samanun kang lemu-lemu. Bakali selamat sokon roko, umatku bakal selamat sokon roko, sawu siti sikso, sewu swita tahun. Kaum sing lemu-lemu minal luhumi saking daging. Mazulun kang kuru-kuru minat dini saking agomo. Wawai ngedekno wawai dok tapi gak ada ngaji. Ngedekno wawai dok mboten ada ngaji. Nanti jasad dok di penampilan dok. Padahal niku mboten di dicatat kali Gusti Allah. Nggih. Innallaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajsadikum walaki yanduru ila kulubikum. Gusti Allah mboten mirsani rupa sampean kabeh. Gusti Allah mboten mirsani jasad pean kabeh. Mboten mirsani penampilan sampean kabeh. Akan tetapi sing dipirsani kalian Gusti Allah niku ati sampean kabeh. Gusti Allah mboten ningali casing tapi ningali lebete. Penampilan niku agak casing tok nggih. Jabone tok. Cara Al-Qur'an niku napa? Sampule iku wapi, tapi jerone gak kena diwaca ibarate ngoten. Tapi sing dipirsani Gusti Allah niku ati. Makane teng ngriki digambaraken kali Kanjeng Nabi, umatku bakali selamat sokon rokok sak sampunipun disiksa sewu swidak tahun, yaiku umatku kaum sing lemu-lemu awake lemu tapi kuru agamane
agamane tipis. Jadi omongno kuru agamane, wah agamu kok kuru. Tipis agamone. Nggih. Sehingga diambang-ambingaken kali dunia niku gampang, terpengaruh dengan terperdaya kali dunia. Kena dunia ngeten wis katut. Enggak punya pendirian. Dan yang buat ini tenaga yang enggak punya pendirian. Ono arus ngetan, belok ngetan. Ono angin ngulon, belok ngulon. Kusatun. Piro-piro wong sing nganggo. Minasia bisa keng pakaian. Penampilan ini pakaian api-api. Tapi urotun kang udo. Atau sepi minat to'ati saking to'at. Pakaiannya Masya Allah say-say. Tapi gak ono amali to'ati sepi. Sepi soko to'at. Ketaatane boten kena dihitung. Saking didik ya. Alimun kang podo alim. Ya alamun podo weru kabeh dohiron ing perkara dohir. Minal khayati dunya saking kauripan ana dunya. Dae ngerti nek masalah dunya niku Masya Allah. Pinter, pinter golek duit. Pinter ngapusi wong. Nggih. Si jupuk sak 01 ae wis oleh akeh wis sak juta dijupuk 01 kak kantun pinten terus kantun 1000 ta nggih sing 900 digowo saking pinteri masalah dunya sak miliar dijupuk 1 dijupuk 01 kantun 1 juta. Sing 900. Nah, kan luya kengen titi daripada anu. Wahum utai umat anil akhirat saking urusan akhirat hum bofilun yaiku podo lali. Urusan akhirat lali kabeh, urusan dunya apa winter. Tapi urusan agama gak ngerti. Takoi, wis bayar zakat, opo zakat ibu. Kan gak sholat terawih, opo sholat terawih ibu. Panganan opo ibu, gak ngerti. Kan gak ngaji, panganan opo ngaji ibu. Ngerti dunia tok. Aija hilun tegesi kok buduh. Buduh kabeh wa'um. Utai umat. Umat sing selamat tekan neraka wau. Ahlul aswak iku ahli pasar. Wong pasaran iku enopo wong pasaran. Wong pasaran iku ya omonge saking pecotot wong pasaran. Misu gak kena dihitung saking akeh. Okay. Omongan kasar. Wal hawa lan awi hawa nafsu. Ya tazibun padha nyambut gawe sapa umat min aimal saking di arto sa'u karep sapa alul aswa. Ya emer gawe apa ae sing penting oleh duit, mboten sing penting halal. Nggih. Sing penting oleh duit akeh, gak penting halale. Nah niki disiksa ana neraka 1700 taun. La yubali ora merduli sapa awa-awa min ayi babin saking dilawang ya dhulun mlebu sapa alul aswad annaro in roma. Gusti Allah nggih mboten peduli bakon mlebu neraka banda gak peduli Gusti Allah nang wong sing kaya ngoten. Qala dawu sapa Allah taala ya Musa
Lauro aita lamun ningala sira naqidil ahdi impiro-piro wong sing ngerusak janji. Wal amanati lan ngerusak titipan. Sira tingali yushabun hale diseret sapa naqid ala wujuhim ing atase wajahe. Raine naqid diseret ilan nari marang neraka. Wa idza durihu nalikane dicemplungno. Sapa wong sing ngerusak janji mau dicemplungno fi jahanam. In dalam neraka jahanam. Soro moko dadi apa kuludwin. Saben-saben gauta minum saking naqidil ahdi. Dadi iku fi makane dalam panggonan siji. Wa kullu irqin lan dadi apa saben-saben otot iku bimakane nono panggonan siji. Wa qulubuhum lan ono apa pira-pira atine naqidil ahdi ono iku bimakane ing dalam panggonan siji. Gusti Allah matur dumateng Nabi Musa. Nabi Musa diceluk, "Eh Musa, lawan awakmu ndelok wong sing rusak janji. Diseret wajahe nang neraka. Terus dicemplungno nang neraka jahanam. Setiap anggota ditekek ngene panggonan siji. Setiap otot ditekek ana panggonan siji lan semua hatinya wong sing ngerusak janji niku nggih diteke ana panggonan siji. Akala dawuh sapa Allah taala wailun linaqidil ahdi wal amanah. Wailun utai kerusakan, wailun uten roko wel. Enten wailul lil musallin nggih. Wailul lil musallin alladzina hum wailul lil musallin. Neraka wel disediakno kanggo wong sing salat. Tapi salate lali. Lan yo pamer. Dan surat al napa? Ar-ra'aita niku. Lan iki wailul linaqidil ahdi. Neraka wel disediakno kanggo wong sing rusak janji. Wal aman lan rusak titipan. Taro ningali sira ing naqid ditingali masluban hale dipanjer. Disalib ala sajadati zakum ing atase wit zakum. Yang sing rusak janji lan wong sing rusak amanah iku benjing disalib ana wit-witan zakum. Wan naru ta geni ku ta dhulu mlebu apa geni min duburi saking dubure wong sing disalib. Geni melbet wonten silite wonten dubure yang sing ngerusak janji. Engko melbu metu lewat cangkem watah rujulan metu apa geni. Geni niki medal mimfami saking cangkeme naqid wa udune hilan kuping lurune naqid wa ainaihi lan meripat lorone naqid. Geni neraka melebet saking dubur medal saking cangkem kuping lan meripat kalin. Waqala dahu sapa wa ta'ala ya Musa ya Musa. He Musa la ra'aita lamun ningali sira naqidul ahdi ing wong sing rusak janji wal amanah lan titipan. Qad qoronahu teman-teman barengi ing nakit sapa syaitan syaitan bareng wisala silin dalam piro-piro rante wal ala lilan piro-piro belenggu. Wong sing rusak janji niki dibarengno karo setan dadi siji nggone rante lan belenggu. Wa ala kun digantung apa bilisane lesane lesane nakit yasilu mili apa dimau
dimau uteke utae nakit min mang khirayhi saking e janur irung lorone nakit layanamu ora isa turu sapa nakit torpata ainin kelawan sak kedipat meripat walaya jitu ora nemu sapa nakit rohatan ing kepenak torpata ainin kelawan sak kedipi meripat kata anal kafir asaduni wong kafir iku yat lubu nyupri sapa wong kafir al amana ing aman bil mauti kelan mati aman minal azabi saking sisaan daripada aku disiksa kaya ngene enak mati ae aku mati ae ateng neraka e gak ono mati gak ono urip mboten enten mati mboten enten urip wong sing rusak janji kali amanan iki digandeng dadi siji karo setan wonten rantai lan belenggu ilate niki digantung uteke mili saking irung kali ini, janur irung kali ini. Yang sing rusak janji niku mboten saged tilem sak kedipan meripat mboten saged nemu kepenak sak kedipan meripat sampai-sampai wong kafir jaluk aman saking siksaan ya Allah kanti mati daripada kula disiksa arep mati ae ibarate kaya wong gone donya nggih tak sumpek to ae jaluk mati bunuh diri dikira dengan bunuh diri enak ditambah dosa gede nggih wong pikirane sumpek-sumpek kak ngoten nah aman daripada sumpek daripada aku sumpek-sumpek kaya ngene aku ah, bunuh diri ya ngombe bae kon ngono apa karepe cekne enak ngono wis ilang sumpeke ya tambah nemen siksane nggih ya kabeh niku nek dibalekno nang Gusti Allah mboten enten sumpek nggih ya. Napa kok sumpek sembarang sampai lebono ati niku sing ngarai sumpek nek dipanggokno ana dewi-dewi ya gak ngarai sumpek ati panggonane pikir qalbul mukmin baitullah lan sampean nek dadi wong munafik ya sumpek manjine atine dikeling bondo oma melbu ati, mobil melbu ati, ono tanggane duwe mobil pean gak duwe iri, lebono ati. Lawan iri ngunu mau mangkel karo tonggone, wonge dilebono ati dadi mangkel. Mangkel, mangkel iku mergo atine sing elek. Mangkane niku wae. Gusti Allah niku mirsani ati, mboten mirsani penampilan. Gusti Allah mboten mirsani wong sing duwe mobil atau wong sing duwe omah, tapi ningali ati pean, akeh ilinge napa akeh laline. Nek akeh ilinge insyaallah sumpek nyingkri kabeh. Wong dibalekna nang Gusti Allah. Sumpah iku ya ujian, seneng iku ujian. Kuwabe ana donya iku ujian. Sugih ya ujian, melarat ya ujian, sehat ya ujian. Lara nggih ujian. Kabeh nek dibatine Allah, dibalekaken dumateng Allah enteng. Singgarai di lebono ati gitu singgarak no sumpek nih. Makane, nopo sing dipundhut kali Gusti Allah, jasad iku gak kanggu. Nggih. Makane nek darurat, umpamane mati ngone kapal dikubur nanti teng tengah-tengah laut, kuat nang laut, tak ngoten nek darurat dikuat nang laut. Gak kanggu jasad, tapi sing kanggo niku atine
rohib niku sing dipundhut nang Gusti Allah. Rohe niku urip terus. Urip terus rohe niku. Mangkane enten sing khilaf sing ditakoni nggone kuburan iku rohe apa jasate. Sebagian ulama nek secara akliyah menurut akal ya sing ditakoni rohe pun jasate wis bosok, jasate wis ane. Enten sing ngaturaken rohe ya jasate engko nggone kuburan lunggu. Enten sing ngaturno ngoten. Padha-padha duwe hujahe dhewe-dhewe. Wakada kaya mengkono wong sing ngerusak janji. Wakada kaya mengkono wong kafir nakidul akdi utawi wong sing ngerusak janji ya telu punyu presoba nakid al amana ing aman bil mauti lan mati. Ngene neraka disiksa. Gusti aluk mati mawon Gusti. Kaya wong gane donya. Daripada kula sumpek ngeten Gusti, aluk mati mawon Gusti. Aluk mati mawon Gusti. Urung wayahe mati dipateni dhewe awake. Kendhat. Dikira kendhat iku gak dosa. Dosa. Lah niki lho sing gak ngerti ngaji, diaturaken ten ngajeng niku wau mahzulun minad din. Kuru agamone, tipis agamone. Uang nak tipis agamone, sumpekan, stresan, titik-titik sumpek, titik-titik susah, titik-titik prihatin. Uang nak berilmu gak ano prihatin, kabeh dibalik nang Gusti Allah. Napa mari sampe terus ngaji ilmu tasawuf, ilmu niati. Sekecil kabeh niku kuat balekno balik nang Gusti Allah. Enak yo ujian, gak enak yo ujian. Pokok isine dunyo iku ujian. Isine dunyo mek loro tok. Disingkat mek loro tok iku nek disingkat iki. Nek sampean perinci yo akeh. Wis bolak-balik niku dibolak-balik ana wedok, ana lanang, ana lemu, ana kuru. Nggih. Ana ayu, ana elek. Ana langit, ana bumi. Nggih ta? Lah niku semua ujian, ana awan, ana bengi. Wong ngene donya iku gathuk-gathukan, bolak napa? Enten pasangane dhewe-dhewe, tak ngoten. Nggih. Nok bunga, nok susah. Tapi bagi wong sing cedhak nang Gusti Allah, no problem. Soale iku mau ujian, susah ya ujian. Ayo nek susah, kita nopo sabar. Sabar alhamdulillah. Iki ya ujian. Watu bunga eling nang Gusti Allah. Syukur alhamdulillah. Iki ya ujian. Balik maneh iki ujian. Ana gone dunya iku ujian. Semakin wong iku tinggi derajate, semakin ujian iku semakin abot. Saniki mawon lho. Ujiane arek TK mbek arek SD angel pundi? Ngeten mawon lho cara akliyah mawon. Ujiane arek SD ambek SMP angel pundi? Ujiane arek SMP ambek SMA angel pundi? Ujiane arek SMA kali arek mahasiswa angel pundi? Semakin munggah derajate, semakin gede ujiane. Makane Kanjeng Nabi ngatos dawuh asadul bala al anbiya. Paling gede ujian para nabi. Sumal amsal, amsal, amsal. Mari ngono. Sebayane nabi, nisore nabi, nisore sumal ulama, sumal ulama.
ulama ambek nisor ambek muriti sik gedhe ujiane ulama kiai ne timbang murite. Angga ni balik malih. Nah, niki wong ahli neraka niki wong sinakidul ardi ayo nek kita janji aja dirusak-rusak. Nakidul ardi niki selamat dereng tobat. Niku siksane 1000 tahun. Yeah. Disiksa koyok ngoten niku akhire njaluk aman eco mati mawon Gusti, eco mati mawon. Koyok wong kene donya gak gelem sumpek, gak gelem anu, gak gelem stres, aluh mati mawon Gusti, kendhat mawon kula. Mboten kuat urip nek koyok ngeten iki Gusti, akhire kendhat. Dikira kendhat iku gak dosa. Ini iki lho wong bodho iku. Wong tipis imane, wong tipis agamane. Niku wae diaturno. Kuru agamane, lemu awake. Awake penampilane apik, seksi. Jero nek ro kropos lah niki pun sampe. Wakada iku kaya mengkono nakit wong sing rusak janji azani utawa wong zina ge ngoten. Azani utawa wong zina wa akilu riba lan wong sing mangan bondo riba wa tariku sholat wong sing tinggal sholat iku yu adzabun disiksa kabeh finnar ing dalam neraka hukuman ing dalam saklawase. Wong zina durung tobat, wong sing mangan bondo riba durung tobat, wong sing tinggal sholat durung tobat, sholat itu durung disahur. Makanya sampe ngiling-ngiling biyen aku si nome aku wis balik itu pernah ninggal sholat ping biro iki. Ayo tobat dikodohi disahur sholat ini. Bincang yu adabu nek dereng tobat, tapi nek mpun tobat boten enten siksa. Dihapus sekaligus ya Allah. Innal hasanati yudhibna sayiat. Saat temene kebagusan-kebagusan iku ngilang no kaelean. Tobat iku ngilang nih kaelean. Tobat iku hasanat tobat nih. Wong zina, wong sing mangan riba, wong sing tinggal no sholat, binjing kabeh niku disiksa ana neraka pirang-pirang tahun atau selawase. Kala dawuh sapa wa ta'ala ya Musa, ya Musa, laukana lamun ana apa ma'ul bihar banyu segara ana iku midadan dadi mansi. Wala jarulan ana pira-pira wit-witan iku aklaman dadi pulpen. Wal insulan manungsa wal jinu lan jin iku kutaban dadi tukang juru tulis sing nyateti. Manungsa karo jin bagian nyateti. La kholusat moko yetintek apa akalam pira-pira kolam. Wa faniyat lan sirna apa al insu manungsa wal jinu lan jin. Iku seandainya banyu segoro dadi mansi, wit-witan dadi pulpen, menungso jin dadi tukang juru tulisi, iku entek kabeh. Kolam entek, pulpen entek, menungso jin sirno. Wanafidhadil sat apa albiharu segoro-segoro kuluhaya sekabene segoro mingko bli antuk taba saking sak durunge yen to ditulis opo adabu adatu hukubi janam itungane atau wilangane zaman lawase neraka jahanam saking suwene. Wa dzalika uta mengkono cerita iku qulu ta'ala madlule daune Allah ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Labisina fiyya ahqaba
la yadzukuna fiha bardaw wa la syaraba illa hamima wa ghassaqa jazaa'a wifaqa labisin. Kali kodoh netepi sopo alin roko ia indalem roko netepi aku baning birang-birang zaman layadukun orai songin cipi sopo alin roko ia indalem roko orang ngincipi bartan ing adem ga iso ngok ngincipi adem wala saroban orai so ngincipi inuman illa hamiman kejubo ngombe banyu panas is. Wasa kon lan nana-ana nai ahlin roko kepingin gak iso ngijipin ombenan keju dikai banyu panas ambek nanawu i ahli roko jazaan krono dadi wales wifa kon kang nocoki pembalasan is cocok sesuai dengan amal buruknya. Gak mungkin lah Allah Ta'ala ngelbon roko wong sing api mesti wong elek sing dilebokno in khairon fa khairon fa in syarron fa syarron. Wong nek amale apik ya balesane apik, wong nek amale elek ya balesane elek. Qala nabiyyu ilahiri wa alam. Surah Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surat al-Ladin al-Nawdah wal-Abdalina. Bismillahirrahmanirrahim. Wa masyarakat assalamualaikum Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah Rabbah. Ilahana ilmuka kafina niswat ifina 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 bihajim fatah hadisa wa karamuka kafina nilmagut akrimna akrimna bihajim fatah hadisa qawlan harasil mafidun bihaya. اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا وتجارة لن تبر اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يرضى ودعاء لا يسمع ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا وذنوب أجدادنا وذنوب جدادنا وذنوب إخواننا وأخواتنا وذنوب أسرتنا وذنوب مسائل وذنوب أولادنا وذنوب والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة. والعفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.